Aku ki arek cerita. Cerita wae sing cerita sing akeh karo aku. Piye ya arek gua? Perang-perang dino iki ning omah iki koyo wong lenang tenan aku iki. Wow. Ngeri aku kae. Golek mau ngeri. Mulai kerja iki mangan dicepaki. Rokok diselehke ning sandinge. Kopi kuwi mesti enek. Ngeri ra? Koyo wong lenang ta kuwi kan. Berarti ku nek mulai kuwi wis apa-apa cempak. Mangan Mesti. Iya. Rokok wis eneng. Bener lho. Wengi dikeloni. Mesti kuwi. Disusoni. Genah. Ngeri kowe, Bret. Aku lho, Dik. Kowe kuwi sak bagus-bagus sik ganteng-gantenge kowe, Bret. Kowe ki ora ada saka tuyul. Kok iso? Lah nek bengi dikeloni ro disusoni, awan kon golek dhuwit. Nyengah